MC ini mau lunga neng di malah MC kok blayangan kaya ngono ae mapan gone ndek awan petuk ya ora omong denger aku ora mangkat penyanyine ya ayu-ayu ngene iki timbang ndek awan kae dengaran iki ketoke kandel iki wong ndek awan iku awor ten masaran mriku kok gimana ya nekat do mulih tret oh gak raja Facebook ya mangkat ya anak-anakku ki mau neng dia Mas Tomo kowe iki rene osik MC kok golek panjer iki apa ya anak-anakmu mau padha tandur apa ning jayengan ngono mbok lah iya tak kon ngenteni sedelok aku dandan rong rampung ditinggal iki ya coba tak celukane ya Mas nah coba celuk ning jayengan ke mau sapa ae aku ya lali ya empuk nemo loro jinem Sukardi rene sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolan ayo penyanyi rinti-rinti bebarengan rame-rame gojekan kae-kae rebulane yen disawan kok gawe awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore iki ndek awan ya meli ya Mas ya heeh iki anak kula niki sing tuwek dhewe niki anak karo mbok kok tuwek anake ngene iki terus ya niku sing tunggal lahir sing tunggal sedina apa tunggal seminggu niku ya Jek aduh Mas aku lali anakku nemi pake 12 kok sapa neh Budi Sutarno Brian Rene pelok barang sepira nemo loro pat pelok 6 ini ra kaduk manis gak jos kok sing iki gamelan bener aku serah jalan turi putih tinanggur Jos apik Sukardi jek. Ayo metu neh ning dalan gedhe kana. Digedroke, Cok. anakane teh ya manut-manut temen ya Ra manut tak balekke ning asale. Asale kok pasar, kok terminal. Kembang-kembang melati.
diomong to, mlecet 5.000 ceklek 10.000. Ya cekak asik kok. Metu meneh golek alat. Genah. Ora profesional blas. Jaranan. Jarane sing jaranan jarane sing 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 kirim karo mati jejenom turun kata Wah. nggak mau. Ki alate nek ra mutu blas ki nggone lalu lintas kok, Bang. Ayo balekke. Sobene aja ngono kuwi. Ondo apa genter ngono kok. Ayo balekke. Abot piye? Cah lanang tek sambat. Nah, Wo lanang to iki. dodo kuwi dhisik ora ya melu ngono kuwi. Kari dhewe kari cah loro ya iki. Wah, ki jenenge kaya kowe, Mas. Utama. Lah ya utama banci ya enek. Oh, Karo corong. Jaipong siap. idolane Dodo. Molu cirolu cici ayo. Tomo karo corong keluar. Joget rasa padha ngono ki piye? Nek kene jarane gak ngono kok. Lah ngono kuwi saking latihan ra tau mangkat. Mangap sisan. Yen mangap dikapake cah. Mbah ngene jahitan ngono ki tak gawa ngono ae. Jarane maling ngono. Ora aku baleke. Iso apa ora? Dewe. Hop nang kono ae. Kendang tok. Yane meneng. Yo Ciro lu. Karo Dodo. Aku jawan kena nganu. Ah, remku dua. Ayo. Kare mambu suku penak yo. Dodo demenahmu tenan Dok. Remku jebat gara-gara. Remu legren kae pite. Gren biasa ae, Mbak. Mas Tomo, Piye, Mbuke? derek mayu bagya dumateng oh mantene enjing-enjing to. Nggih. Lho kok nanggape mung sewengi tok. Sesuk nganggur ya cah ya. Iya. Alah. Mbok sewengi tok entuk bonus engko.
Iya. Corong tinggal. Seneng. Enjing-enjing badhe mayu bagya Nggih. putranipun Bapak Mari. Marimin Rarayu Anissa dalah Bagus Marino. Mugi-mugi benjang-enjang anggenipun amiwaha putranipun tansah lancar mboten enten alangan setunggal menapa-menapa. Ayo Nduk, iki mumpung ketemu karo Mudotama. Aduk Pak nih. Kaduk man. Udah tawa. Aku ki gak iso ngapusi mareh. Lah sesuk harga spanduk dhewe aku. Ayo dijejer. Boe sik. Corong kono. Boe, aku tam. Sesuk nek sing tinggal aja mung corong. Apa, Mas? Kae sing kae dhewe gelem nek kae gelem aku. Iki ya. Wah, duwi. Utawa. Duwi utawa gelem aku. Tomone loro nek. Ayo, corong. Tomo kene. Mo kene mo. Sesuk untune dandake ya, Nduk ya. Sutarno, Budi, Soekardi kono griyan kene. Yen ndek awan wis kijing miring, saiki genti suwe ora jamu. Mo 6 mo 4 roji 6 kong. Ki ya suwana meneh iki. Suwe ki melu terus ya. Gawanku. Rada rana. Jogete sing becik, sing apik, sing rampak. Nek arek iki iso kapusan. Suwe ora ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu godhog ketelo. Suwe ora ketemu tamu pisan gawe gelo. Abang ora kurang sing ijo diunduhi. Sing lakukan ora kurang sing bojo kok dirusui. Irang-irang motore Kanjeng ya Mas kangen rene tak sutirane. Mendek. Le, corongi mingkem apa ora le? Mangap apa mingkem? Mangap, mangap le. Cah cilik ra ngapusi. Ayo, ta ento. Gila apa wedi ya? Suwe. Sing banter TP apik iki timbang di awan. Kumpli tamu TP nek kaya ngono. Oh iya. Kowe iki ya titan meno. Suwe. Mingkem ora le? Ngomonge klambi ireng ki. Ora entuk cah cilik koke. Nek cilik ngapusi ae. Jujur. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Rupane nek lincip kabeh. Suwe ora ketemu pisan gawe gelo. Suwe Mas ora jamu godhog paniran. Suwe ora ketemu tamu pisan dadi pikiran. Yen aji aku yo Pisan kas. Neh. Terus. Neh.
Kardi. Di. Brian. Sirah ubahke, Brian. Sirahe sing cetha. Brian. Oh, nyunggile. Mbak sisan. Ndas nek muntup-muntup ngono ki terus. Lah yang ngono nek kaya manol ae. Tarno. No. Tarno. Mo. Tomo MC. Gapik ngono. Budi. Tomo. Karang Budi. Tomo. Karang Budi. Karang Tomo Budi. Ngapa? Sumpah pulang-pulang ke tenanan kok ya. Lah ngapa? Liwatan. Corong. Pendele meleset, tapi beneke sih. Susu miring ning kelek terus. Kene iso dinger, Nduk. Bisa. Nek kok ngene tablet iso dinger ora iki. Gonku lho aman. Maju. Ayo sing kerak. Kupinge dolan wae, keprok sitok-sitok engko. Maju. Mundur. Maju. Tahan 5 menit. Emang pijetke ta ya. Kardi. Rian. Tarno. Tomo MC. Seragamnya itu rasi aja, Nduk. Denger tak gawake mau. Budi. Ini. Budi. Bud. Karang Budi. Mingkem mo. Piye, Nduk? Alah. Lugo. Monggo Mas kapure nyicipi. Ayo balik gone. Oh, masih nganti gila ngono. Demok kaya suwe ra ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu godhong mikir. Goblok ora karo-karoan diang kendhange dibalik ngisin iki lek wong latih kaya mikir dibalik pengendang bayi tutuk tuwek lalen murah jamak kaya ngono kan jaluk jelas sayang istri kowe Ben gak mlebu sekolah kok
Sepite iki ditambahi ora ngono kuwi. Mudeng sepit garang ya. Mikir. Pengendangan bayarane 40 kaya ngono kuwi. Ayo Nduk diangkat Nduk, suwe ra ketemu. Sawe ra ketemu tamu besan gawe gelo suwe ora jamu jamu godhong telo sawe tamu besan gawe gelo jangan ora sing ijo diundhuhi sing lakian ora sing bojo diusul. Nah. Apa sing ilang? Ayo sitok-sitok saka Sukardi. Saka Sukardi. Yo, madhepe rono. Kan halah sing anu ki yo kupinge iki ora. Isen ke wong. Apa campur sari celep ngono kuwi. Yo, Sukardi baleni sik madhepe rono. Brian. Apa, Pak? Oke no. Matur nuwun. Lho lha yen ngendang apik entuk sampeyan iki. Utekmu ngono. Boe. Kalem. Iki Mas Erik Endah Kargo. Pripun? Mas Erik Endah Kargo. Mas Eri Endah Kargo. Endah Kargo. Iya, iya. Matur nuwun Mas Eri. Monggo sanese nggih saged. Brian, madhepe rono sik. Kuping edokan. Sutarno. Utama. Budi. Tarang. Sing tenanan kowe. Bali, 1, 2, 3, tangane sedheku. Mirengake Bu Guru. Rada maju. Lah anu nduk aku mikir iki saweranmu papat iki ditum gak rada iki kok. Ya. Rentok mah. Ayo. Ayo rentok. Tukang ngitip. Suwe ra ketemu. Ketemu pisan
Muda utama jebule nek kaya ngene. Wis, matur sembah nuwun. Pak sinten mau? Mas Erik. Nduk. Iki mau ya mung guyon kan kira kancane no gak wani ngene iki. Ndak nek campur sari sing ngendang merengut ae. Ya eneng ya anak. Penak iki ya. Ya iya TP apik iki kok. TP siapa ta, Mas? RS. Mas Nelly. Oh. ARS. Iya. Ya meso. Nyanyi njok aja nganti kalah karo penyanyi sing tenanan ya. Nemo loro ji. Kangka tulu. Cah wedok nek do entuk rokok ngene iki. Ora tak gawane. Ah. Lah iki ning ndi iki? Ngene sapa iki? Waduh. Aku ini dandani dalan butuh rokok. Iya. Lah dek iki cair to. Apane? Aku ya krungu lho. Kangkang. Mundur. Kasahmu ning guling kuwi jenenge mije ketoprak. Iki biasa. Ayo dingeti kabeh. Corong dingeti. Yo. Aku lagi ngopeni kowe nduk ya nduk. Iki nggo contoh adi-adimu, ora kaya corong kae. Turu mangap, mlaku mangap wis. Sanek apike blas. Terus tontonan Mbak Yumu ngene iki, tontonan Mbak Yumu ngene iki. Dijorokne to, Mbok. Lanange aja ditokke. Lah iki piye kudune ki apal. Oh ya anakku ki piye selane piye, kelemahane piye kudune apal kok dadakan senengane jarak lho. Oh iya ding akhir didemok malih lanang. Nah, sing digedhekke mung udele wae. Oh alah ki dhisik iki sang sasi 10 dina lho. Mula jedole ngene iki. Angel dhewe corong ya, dhisik metune. Lah kok jero weteng metu untune nyantoli apa-apa kae. Sidane geraji kae. Yo. Maliloka. Ya didemok maleh. Demok neh. Rina hamung dadi oh alah nek niate demok anake mbok yo sing mek kok mindrip-mindrip terus metune kok ngene mau Oh nglokor ngono kuwi. heeh Ya. Impen. Terus, Dek. Papuntone pantes diko Gonge apa nang iki? Ji. Kayak meteram tok datang terus wuk grupak. Gak sah jeglengke. manis ingkang mawe wuyo Dibablaske, Nduk.
nggih. Lagu sing ndek ben apa? Hah? Sing lagune nggo khusus nggo yange corongnya apa kak? Kalulut. Oh, kalulut, halah. Iki coronge ndeyang kok. Lae. Oh alah, patak bantek lho. Patu tenan lho. Nesu tenan lho. Gak apa-apa karo ben kelong sitok kok ya. Kake kan. Masuk. Jane kurang bagus. Ya. Jane kurang bagus pasuryane nanging malah gawe bingung sejawu priya bebasan ora ngunturke tresnaku Jaipong. Iki nek ngandhek iki ado sak nggono ya mesake kok Campur sari anyaran kudu dites. sing ndang ngene lho. Nek kaduk manisno aku sepercaya. Nggih. Masuk. Jane kurang sugih kadonyane nanging malah gawe pipi padha dite rupa yatine tresna ati kang sejati Mlumpuk ning kono madhepe rene. Sing nyuting gen penak. Tomo kowe tetep ngaju. Tomo sing ndi? Oh, iki Mas. Ayo jejare komposisine loro telu. Nano masuk. Oke kantor Mas Agus Sarjana Hukum Mas Agus Rianto channelnya Notati juga midhangetaken Mas Agus kalulute saking kanca-kanca Muda Tomo. Monggo Mas Agus Riantoro Sing nyareng iki mleset ae. Dadak kucing kang nduding kancane. Suarane lanang, jogete lanang. Iki nek ngendhek ya aja sak Ya nggon-nggon ya. sakku to. Senengane. Bedroke ya kenek yo. Jeglukne pundi, Dik? Jeglukne. Bedroke. Oh alah. Suarane lanang. Yo. Jane kurang bagus pasuryane nanging malah gawe bingung secawu priya pilih bebasan orang luntur ke tresnaku. Jogete delokan. Sapa? Kabeh. Kabeh. Yo, deng tak deng tak. Gedruk tak. Gedruk tak. Lho, sing basa lak corong tok to kae. Hop.
dhewe orang iki. Sosok alasan iki. Dhewe coba. Nah, yo dikekrek. Nah, coba. Njang. Iki senengane dadak gawe mbok nesu kok ya. Aja ngono ki Wong nyambut mulo nek gawe. diwarahi Mbak Yu niki ya mangkat aja murleh. Dolan lah adalah hohonya. Nah, ngece. Ember. Klo. Ayo. Masuk genti tiktokan genti. Yo. Wedok. Aku ya dongkrek apa neh kae. Jane kurang soge kadang nyanyi nanging malah gawe bebasan saya nambahi sesaku. Anu, Dok. Apa, Mbak? rampung to ki? Gong. Kacuting kuwi nganggo tok apa jenenge? Oh pargo. Nah, ngono kae coba. Nang corong rupane kaya ngopo? Madhepe rono. Oh dadi nganu niki mengke para tamu niku saged dados juri. Heeh. Oh ndi sing bener ndi sing kurang pas ndi mengke Nah. kajeng dinilai kalih para tamu. Iya no. Nah. Sepatut sesuk sing. Juara siji 100. Piye, Mas? Juara siji 100. Kok dedet kowe? Laris kok awan mau tanggapan kok. Mas. Demu nang kene ya. Yo. Kacuti mokdu senadyan agamimu tak rasa seperti madu mas wong ing tak rasa kendi sing jari bunga susah Buya. Iya, Mbak. Corong cah pekoke tok ge. Ya maklum to. Lah ngene kaya wong war mutah-mutah. Ya nyata anakmu siji ki beda dhewe. Anakmu siji ki sarwa luweh kok ya. Buya. Wis tak. Ngece jari mbok. Lah, Nah, ngono. lah. Ayo ngalah. Ngalah apa? Iki ana apa karo pawange ya tetep. Endok penak dadi corong ya bola-bali nyedaki wong lanang ya. Piye? Bola-bali nyedaki wong lanang-lanang. Gelem tlapu ki bendina. Sing keri dhewe, Nduk. Nggih. Digarap rok. Alah. Ayo. Komplit. Lanang. bener. Ono. Mboke kon melu joget mboke boyoke larane ra jamak kok. Jande menapa gence gak kompak karo Mbak Yu ini. Joget rok. Rok yo terus ora ngobat nyabetke rok lho. Rok iki jogetane gak rok sayakmu ki lho, Rong. Jogetane apa ora le? Elek to. Dewe. Yo. Jande menapa sing dipadosi marna aja winolo kang suci padahane argane kawin oke ati bodone dirupa yang iki ya tresno mati
Nandang. Kurang gerak kok jarene. Dus. Wulumu keh lho lah. Wes. Rumangsane balene kari obo ae kok. Iki kok ketoke piye ngono. Wes, ngene Nduk. Nggih, Mbak. Seneng-senenge nek wates. Oh, ngonten iki mengki Eman-eman kadang-kadang muda utama. Penyanyi ayu. Penyanyine ayu-ayu tenan. Nggih. Timbang dia awan. Jadi di awan iki koyo ngopo tok bola-bali. Pak tua ambune apek e jaman. Oh, nggih. Napa Bude? Oh, nggih. Oh, monggo nggih. Mboke, Dalem. nderek tepang. Nggih. Niki Mbok Ditomo sapame Pak Tomo. Nggih. Masa jenengan sik Piye? ya meneng alun-alun. Lah nek ning kono ki sing ndi? Rambutnya keriting gede ngoten iki. Ya beda, kae serandale jenggel nek iki sepatune ora nganggo. Mbok sumprit gene aku sumpah apa gelem. Ya nek sumprit kuwi gak mandi. Kacamata nang ireng ngono. Ora kacamataku ya tak copot ki mau. Mripate gadhe. Ben cetha le mirsani jenengan ki jane le hamil wis pirang sasi tak takon aku jare. Le hamil ki wis pirang sasi, pirang wulan. Ya tak kok pake kono kok. Lah sing gawe sapa kon takon pake? Ya tomo kuwi kok siji wi nek kancane ku ilang ngono piye. Bakoe bojone Tomo. Piye bakoe? Kadang-kadang muda tomo muga-muga laris. Amin. Diwenehi kesehatan. Amin. Metu sitok-sitok cakilan ora mung meneng ae. Kemuda, to, plak-plak gentung. Yo.
Bosok ya, Bos. Sangoni. Ditinggal malah beneran. Sing entuk mung kowe dhewe. Aja mbok didoke mbokmu ya. Kayak cek gua arene. Diete. Ngilakake wong bocah iki. Ngilakake wong bocah iki. Carong, wis aja kaya ngono ngisin-ngisinke mbokmu. Ayo kudu sing akeh. Lah kok ora nyawer malah jikuk iki apa ya? Wes rong. Hei, carong. Hei, nah Pak, wis wengi Pak, ayo. Wis ri. Rong, carong wis wengi, ayo. Gak itu. Hei. Wes. Ayo pulang. Tuyule mulih. Wes, ri kene. Wes, iki engko malah ngentek ke apa-apa rasa rabar-bar iki engko.